Aduh sayang ngapunten saestu yen tering saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah sajan kahanane pubrah aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dino Dek Dinda. Sabar ya mas. Saben dino rasane ra karuan ngombe kopi lagi ngrasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Opo koyo ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo majuju emanan paras ayumu gak beda karo atimu rungokno tembangan manisku
konangan ya.